pamungkase ngatur pasugatan dalu punika. Sumangga sumrete jaranan Jawa Kuda Patra Yuwana dipun aturaken sesarengan kenthing audio profesional kanca-kanca bala ngopi nuwun. Esok nyoling sore ya nyoling sulingane arek Surabaya bangsa eling sore ya eling sing tak eling ora rumangsa elah nek tak suwiri dadi selawe tak jupuk papat kari selikur wong tak pikiri ra melu duwe ora liwat anjing sedulur awalala pira abote wong mikul jambe lukur siji ra glundungan bot abote dadi wong ra duwe direwangi nyinden jaranan kapal api, kapal udara, kapal selam, main kitiran, bukan famili, bukan saudara, siang malam jadi pikiran. Probolinggo nyoto kondang baksone, maca gunung-gununge Bromo. Kabut lata Probolinggo dasar nyata indah ing Nusantara. Titik ae Pakno sesuk neh. Caranane Jawa Kuda Patra Yuwana. Arilah gorengan kopi jika kebet deretik sapi amit-amit perawan saiki sandalan cepet ditemiteni ala-ale Rasulullah. Iya Mbah Cibi. Seger Katmang pengairan yang ngarepe wangel hae hoa hae hoa hao ayo Mas Trimo lo hae
iya iya Kuda Patra Yuwana Ayo lo Mas Rimo. Matur suwun rawuhipun Mbak Sela kalian balipun Mas Rimo. Ha ho. Ha he. Ha ha Mas. Yuk. Ha-o. Ha-e. Yuk. O. Yuk. O. La. Ya. Ho.
Osa barongan moto geling rene yo tak tempiling osa ngapain kaler rame peso ramana ada waktu ini ya ayo ya ayo roti si hitam manis yang dingin lo ya ayo salas sek singgaran pancen ganteng koyok Janoko ayo mulai aku tak ngono tak elokne ya aku diantemin Mas aku tajak gotine tapi des ayo ayo ya iki lho Mas Minto pancine diombeni Mas Minto yo ayo lempoh Allah ayo grup ya ewer ayo dower iki dower ayo jos lo ya iki jenenge cah nom-nom perang-perangan Mas ya Mas perang-perangan di ya awas
Darmo Seto kapan iki pentase, Mas? Ayo. Ayo. Lo. Yo. Oh. Awas. Masa kecil kurang bahagia ini kita. Ayo. Sik seneng perang-perangan arek ini. Oke. Mas Agus. Matur nuwun rawuhipun. Lolo. Ayo sing sayo. Pisan ora trimo perang pindho-pindho tanduk maneh. Dosa. Aja minggir-minggir ngulon. Sawetara rada ngetan sithik. Wayo. Ayo gede-gede iki yo. Otot kawan balunge wesi. Jendelane kuat kayune jati Mas JB. Ayo ambruk kulon, sijine ambruk ngetan, sing loro mlebu wae. Yo. Rembah. Ya ganti kendang lho, Bos. Iki ganti kendang. Ganti kendang ayahku. Mas Trim. Ya, Mas Trim. Ayah no. Ayah ya ben ngendang no sekali-kali lho. Ora ono. Ayah sepriki. Yo foto. Lolo. Yo. Sarawa saya nambahi wangun dasar ayu cerkone nora mokal atiku di komeng mesmo sedih
bisa lali ning pikiring bengawan tansah setya ngenteni sliramu elek-elek jaman semono wis duka pita ketika ning pikiring bengawan saben-saben mangetan sakelingan wis prasetya ing janji kang suci ingkang terus ing ati senadyan kaya napa manungsa bisa ngreka lan jangka Gusti kang paringi tirat pasti kita sadar mengapai ning pikiring bengawan saben-saben mung tansah kelingan gawang-gawang es ngucap bagus gawe sedih hatiku Inteh dalam sawetara suwe sliramu tak goleki engke kemes bojo loro Inteh jebule bojo loro piye to Inteh Tresna kudu yo akhirat aku piye ju Inteh aku paling apa ju Inteh tangkang dakno wong ayu wis lho tek to kok mesti dipungkel sakmono iki kaya dosa ya lek oke-oke iki ya engko nanggap meneh kene supun awake dhewe iki Supun, mau wis supun. ket awan ngantek sewengi lho Angel Pak Tris Iki- yo pancen iki ono ngene. larasi penuh karo Mas iki surprise. ben joget Wah. iki ya rebut cukup krana wektune iki